karo ibumu ngrumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho Pak, Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini Pak, gara-gara gitu Pak, enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu, terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe, ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe iki enteke akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itung